Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng para bini sepuh, sesepuh aji sepuh dalan para pepundhen ingkang satuhundahat kinabekten. Hadiratul muktaromin dumateng para kiai, para alim, para ulama, para ustad tuwin para ustadzah, para haji lan para hajah. Mandhapipun dumateng para santri ingkang rinteng kelawan dalu tansah sinambung kitab suci wahyu ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhur ing bodho. Para priyagung luhur, para sarjana sujana sujananing budi, pangembating praja minangka pandhoming kawula dasih ingkang asta paugeran wonten ing tlatah dusun Pasinan Kulon, Desa Kupang, Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto, ingkang dipun pangersani panjenenganipun Bapak Kepala Desa kadherekaken para punggawanipun ingkang satuhu maha mektarana. Para bapak dalan, para ibu ingkang tansah asung paring pambiyantu, piniji minangka pangraju ing bobo juruladi pramusaji, dalahan para pramugari ingkang piniji ingkang tansah paring pambiyantu dumateng ingkang hamengkup hadi, bejenenganipun Bapak Nanang Ervandi dalan Ibu Wewe Yuliani, temurus dumateng Sirat Mojo Penenganten kekalih ingkang satuhundahat Bagyo Mulya, kalangkung-langkung dumateng setyaning para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang winangku saguning pakurmatan. Pangombyang pandherek Sirat Mojo Penenganten kakung, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Kanthi nyuwun ridhaning Gusti ingkang murbeng dumadi, Gusti ingkang akarya jagat Allah Subhanahu wa taala, ugi kanthi kairing kumandhanging sholawat bisalamullah, mugi-mugi anggenipun Sirat Mojo Penenganten kekalih neteping darmaning Gusti niti bali wisma mbangun keluarga tansah manggihna kawilujengan kanthi sirna-sirna memala manggihna nugraha wilujeng anggenipun lumampah wonten ing madyaning palakrami lelumban wonten ing segara madu kanthi kinarubya para kadang sutresna tangga tepalih sanak sederek ambong mitra ingkang tansah paring donga pangestu dumateng Sirat Mojo Penenganten kekalih. Ing wasana sumangga para bapak dalan para ibu ingkang sampun piniji kula aturi samapta ing gati saweka diri sigra nyuwun dumateng Gusti ingkang murbeng dumati, mugi pinaringono gangsar lancar boten wonten alangan satunggal punapa. Amin amin ya robbal alamin. Dipun tata Sirat Mojo Penenganten kakung kadherekaken manggala yuda ugi rama dalan Ibu kinarubya para kadang sutresna, dibariskan Mas Ambon, dibariskan ya, dari situ belakangnya para pengiring agung niti bali wisma bangun keluarga nderekaken sunahipun Rasul. Allah ya
Habib salam alaika Salawatullah alaika. Maiso bro anjarengi tindakipun satrio bagus ingkang gagah prakoso kebak ing kawibawan luhur dedeg piadeking anuju prana dinapit satrio bagus sakembaran ingkang wonten ngajeng tetuangganing keluarga ingkang ngasta wujuding jejagoan nyucuk Mas Picis Raja Brana dinapit ingkang ngasta wujuding pusaka agung Kyai Bliring lanang panyirep pangridu panggoda rencana murih rahayune setya tindak ira sirat mojo penenganten kakung begetan samanggena kawilujengan kanthi sirna memala manggihna nugraha. Manjing wonten ing sasana tawinging miwur kepareng kendel sautawis wondene sirat mojo penenganten putri kadherekaken Rama dalan ibu Genarubiyok putri Domas Arso miyamat yang paewahan amapak rawuhipun Risang Garwa kempuing catur netro manjing wonten ing sasana tawinging wiwara kepareng kendel sautawis kalajengaken tukar kembar mayang kembar wis kinaranan padha mayang kembang ingkang nedeng-nedenge mekar anggambaraken bilih sirat mojo pendenganten kekalih sampun manunggal jati manunggal setya cipta rasa miwah budi karsa bebasantir padha ireng isir padha seneng paripurna ing gati kepareng kalajengaken sirat mojo pendenganten kekalih kepareng jumangkas tunggal jengkawonten ngajeng kumlawi astane hambalang sadak kinasih tumiba mring dadanipun gantal gondang tutur lawan gantal gondang kasih dumadi saking suruh ingkang lininting isi jambinem tinangsulan benang lawi dipun sawataken tumiba mring dadanipun kalajengaken jawat asta ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng Risang Garwa kinanti wedaring lati angucap janji suci setya tuhu manembah manut miturut dawuhipun ingkang raka bebasan swarga nunut neraka katut paripurna ing gati lajeng sendhek suku laras padha wontene sirat mojo penenganten kakung kepareng nginjak tigan pecahing antoga minangka simbol pelambang wiji dadi lamun to benjang sampun pinaringana putra lamun mijil kakung sageta dados putra ingkang soleh lamun to mijil putri sageta dados putri ingkang soleha brayak benak tumangkar nglestarekaken sejarahipun Rama dalan ibu paripurna kepareng lajeng kabasuk amparanipun ingkang raka mawi tirta prawitosan rinace kambang kumambanging Tripuspita ing pangajap muga tansah tumapak wonten margi ingkang utama margi ingkang leres jumbuh kaliyan pangrasuwing agami suci ugi minangka simbol perlambang swarganing wanita kang wis palakrama dumunung ana ing telapak sukuning Risang Garwa mila kedah ati-ati setiti surti lan kebak ing pangati-ati anggenipun ngabekti dumateng kakungipun paripurna kepareng kalajengaken junjung derajat sirat mojo pendenganten putri tinanting jumeneng ingkang merdinipun piyantun kakung kedah saged angangkat derajating wanita wonten ingkang wanita kedah saged anjaki kaluhuraning asmaning Risang Garwa junjung derajat sampun katindakaken paripurna kalajengaken angubengi kaping 3 minangka jejering saka guru cagaing keluarga imam tumraping garwa lan putra ingkang kedah dipun gugu dalan dipun tiru
minangka cagaking keluarga Raka Mas Dimas Yustisio mugia dadosa tepa tuladaning garwa lan putra panutan kiblating panembah ingkang tansah paring tuntunan saha pitedhah dumateng garwa kinasih ing pangajab mugia tansah keketeraket datan saged pinisahaken sakedhap kemawon hayu hayom lan hangayom paripurna lajeng jumeneng jajar kapapak dening Rama dalan ibu ingkang kepareng hangaturaken unjukan tirta prawita sari banyu suci ya sari-sarining toya simbol sumber panguripan dipun unjuk manjing sakjroning balung lan kulit hababar daya katiasan adem ayem tentrem anggenipun niti bali wisma mbangun keluarga nderekaken sunahipun rasul satemah subur makmur gemah lipah loh jinawi murah sandang pangan seger kuwarasan paripurna kalajengaken adicara sindur pralambita sindur ateges selendang minangka pamboyonging Sratmaja Penenganten kakung warni rekta lan sita abang lan putih minangka cikal bakale manungsa ingkang dumadi saking Rama dalan ibu kene-kene ngger ndak tuntun ndak papakake ning papan kang utama ya ngger sing ati-ati derekno tindake Rama kang sinengkuyung dening ibumu manjing wonten ing sasana palenggahan agung kepareng Bapa Nanang Ervandi dipun aturi pinarak lenggah dipun pangku putra pinenganten kekalih minangka wujud perlambang timbang pangkon anggambaraken sepinten labuh lawan labetipun Rama lan ibu anggenipun ngawat-ngawati putra pinenganten kekalih murih rahayune sedya sageta guyub rukun anggenipun bangun bale wisma kekalihipun dipun rangkul kanthi boten bancinde bancilatan beda-bedaaken pundi ingkang sinebat putra mantu lan pundi ingkang sinebat putranipun piyambak kekalihipun dipun anggep sami paripurna kalajengaken tanem jero tanem jero nggih menika nglenggahaken putra pinenganten kekalih. Bismillahirrahmanirrahim. Ngger putraku sakloron ndak papake ning papan kang utama sing madhep lan sing mantep ya ngger. Ngestakaken dawuh Rama, ngestakaken dawuh Rama. Paripurna ing gati kalajengaken kacar kucur tampa kaya menapa to minggah werdinipun kacar kucur tampa kaya minangka simbol perlambang sepinten labuh kelawan labetipun Sratmaja Pinenganten kakung anggenipun Upadi Gunakaya paring nafkah dumateng risang garwa wujuding wos jenar kacang kawak dele kawak arta receh dipun suntek wonten pangkuanipun risang garwa kene wong ayu coba tampanana Gunakaya sing wis dak paringake kiai ngestakaken dawuh Kang Mas dipun trami kanthi asta kekalih saha ikhlasing penggalih lajeng kepareng kapethuk dening Kampil Pralambita katuraken dhumateng pun ibu minangka tepa tuladaning para putri
Ibu minangka panutan kiblating panembah tumraping para putri jejering wanita kang kudu pinter leladi marang kakunge. Jejering wanita kang kudu bekti setiti surti lan kebaing pangati-ati. Kudu pinter olah boga, kudu pinter olah rasa, kudu pinter olah budi. Monggo ibu keparengan nampi sulih sarira saking Kang Putra. Yongger kene ndak tampa sulih sariramu ora liwat ndak simpene Yongger. Ngestokaken dawuh ibu. Paripurna kasih penonton ing pandaringan kebak. Wonten Israt Mojo penenganten kekali kepareng dipunaturi pinarak lenggah wonten ing sasana agung kalajengaken dahar klimah dahar gembul munjuk tirta sesarengan. Olah kridaning paraga, olah kridaning budi, olah kridaning rasa, mawujud wujuding rinaci ing boga dedaharan ingkang sampun cumawis kepareng dipun raosaken sesarengan. Jejering wong tiang bebrayan menika kedah rukun antaraning kakung lan putri, boten pareng padudon lan boten pareng tukaran, kudu tansah asah asih lan asuh, hayu hayom lan hangayom. Pait getir pedes asin manunggal dadi siji, loro penak padha dirasakake, abot enteng padha disangga, bungah susah padha dilakoni. Mbak Winda yang memegang piringnya, Mas Dimas yang menyuapinya, tangan kanan memegang sendoknya, tangan kiri memegang janggutnya Mbak Winda. Mas, bismillahirrohmanirrohim. Kene wong ayu coba rasakno pandulangku minangka jejering piyantun kakung ingkang paring pandulang minangka wujud rasa sih katresnan marang garwanipun. Gantosan Mas Dimas yang memegang piringnya, Mbak Winda yang menyuapinya, tangan kiri memegang dadanya Mas Dimas, ditemak dadane garwani, tangan kanan memegang sendoknya. Bismillahirrohmanirrohim. Monggo Kang Mas dipun raosaken. Kene-kene ndak rasake wong ayu, lajeng dulang tinulang saling menyuapi, suap-suapan, dulang-dulangan. Kekalihipun kedah rukun, boten pareng padudon, boten pareng tukaran. Bebasan abot enteng padha disangga, bungah susah padha dilakoni. Paripurna kalajengaken sami-sami ngaturaken unjukan, saling memberikan minuman. Mbak Winda ngaturaken dhumateng Mas Dimas, Mas Dimas ngaturaken dhumateng Mbak Winda. Ayo diseruput alon-alon, seger maknyes datan kadya banyu ingkang benacem sewindu lawase. Adem raos sing manah, menep raos sing batin. Paripurna kalajengaken tumabaking adicara mapak besan. Ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh wilujeng rawuhipun pangestunipun dipun rangkul besanipun Pak, dipeluk, dirangkul besane Pak, dirangkul. Nah, madep-madep anggenipun bebesanan. Gantosan Ibu monggo jawat asta ngaturaken pambagya harja wilujeng rawuh Mbak Yu pangestunipun Yai. Monggo-monggo kula aturi manunggal raos kaliyan Kang Putra, dirangkul besane. Madep mantep anggenipun bebesanan. Ibu gandeng ibu, bapak gandeng bapak, ibu wonten ngajeng, bapak wonten wingking. Dipun derekaken pinarak lenggah manjing wonten ing sasana palenggan ingkang sampun sumadya. Kliyak-kliyak waton ing kepenak. Lho, mriko lho Pak. Nah, monggo besan wonten ing sisih kiwa, ingkang hamengku gati wonten ing sisih tengen.
paripurna kalajengaken tumapaing adicara sungkeman sawetawis Sriatmaja pinenganten kekalih kula aturi berhadapan-hadapan berpegangan tangan. Tataplah wajah istrimu, tataplah wajah suamimu, lepaslah alas kakimu bersama-sama, sandalnya dilepas. Perjalanan hidup yang kurang menyenangkan tidak perlu diceritakan kepada siapapun, cukup panjenengan berdua yang menjalani dan melaksanakannya. Balik kanan Mas Dimas, dipun lepas kerisnya Mbak, dipun pundut kerisipun, kadudut sawetawis dipun lenggahaken wonten ing sasana palenggahan, diberdirikan di pelaminan, diberdirikan ya. Mbak Winda di depan, Mas Dimas di belakangnya. Nah, dipegang bahu istrinya Mas, bahu Mas, bahu istrinya. Nah, bahu jalan pelan-pelan monggo. Sungkem datang ibu Mbak. Mas Dimas jongkok, dipegang bahu istrinya, tangan dua, bahu istrinya Mas. Nah, Ibu kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk dhumateng paduka nyuwun tambahing pangestu Ibu. Kula nyuwun pangapunten dereng saged paring piwales sampun ngancik madyaning palakrami. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun Ibu. Yonggir ndak pangestoni cah ayu, sing ati-ati yonggir ngestokaken dawuh Ibu. Dirangkul ibunya Mbak. Kanthi ridaning wong tuwa, mugi-mugi saged nampi ridaning Gusti. Atur pamit nyuwun donga pangestu. Mugi langgeng anggenipun bebrayan, wilujeng anggenipun lumampah wonten ing madyaning palakrami, lajeng lumengser wonten ing sisih kiwa. Sumungkem dumateng pun Rama wondene Mas Dimas, sumungkem dumateng pun Ibu. Rama, Ibu, minangka wujud pangeran katon pangukir jiwa lan raga, Rama lan Ibu hanampi sawanipun ingkang putra kekalih, kula ngaturaken sembah pangabekti nyuwun tambahing pangestu Rama Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti nyuwun tambahing pangestu yonggir ndak pangestoni cah bagus, ndak pangestoni cah ayu, sing ati-ati yonggir ngestokaken dawuh Rama, ngestokaken dawuh Ibu. Dirangkul ayahnya, dirangkul ibunya, ora kena beda-bedakake antaraning ibu maratuwa, ibuning dhewe, kabeh padha. Mas Dimas kudu dihormati, disayangi, ditresnani, ora kena pilih kasih ridaning wong tuwa kang minangka ridaning Gusti. Geser ke sebelah kiri Mbak. Mas Dimas sungkem dateng ramanipun. Rama, kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dhumateng paduka nyuwun tambahing pangestu Rama. Iya, yonggir putraku cah bagus, ndak tompo sungkem pangabektimu ora liwat. Pesenku marang sliramu yonggir, ndak paringake putriku marang sliramu jagonan sing apik, ramuten sing becik ya cah bagus. Aja nganti tukar lan padu, sing rukun, sing sabar anggone momong garwamu. Pangestuku tampanana cah bagus, ngestokaken dawuh Rama. Dirangkul ayahe Mas, dipeluk ayahnya. Terima kasih kepada ayahanda ingkang sampun anggula wentah putra putrinipun nggih garwa panjenengan kanthi tulus ikhlas paripurna
kepareng Mas Dimas dipun aturi jumeneng berdiri dulu Mas, berdiri sendiri, laki-laki harus mampu berdiri sendiri dan baru mengangkat istrinya. Mas Dimas di depan, Mbak Winda di belakang, pegang pinggang suaminya Mbak, jalan pelan-pelan, sowan dateng ibu ngelaras podo sendek musuku ngaturaken sembah pangabekti dumateng pun ibu minangka pahlawan sejati perisai hidup jejering manungsa kang longit sundul langit daya katyasane kang linangkung handi girisi mila kedah ati-ati hormat lan bekti marang ibunipun ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng paduka nyuwun tambahing pangestu ibu. Kula nyuwun pangapunten dereng saged paring piwales sampun ngancik madyaning kula krami pangestu panjenengan ingkang kula suwun ibu. Ya nggih, iya ndak pangestoni cah bagus, ndak tampa sembahan pangabektimu. Ya nggih, tataplah wajah ibumu Mas, peluklah ibumu, rangkul dan peluklah ibumu. Hormat bektining anak dumateng tiang sepuh ingkang kedah dipun hantu-hantu dening wong tuwa. Ridaning Gusti kang gemantung saking ridaning wong tuwa. Mila kedah ati-ati anggenipun ngabekti dumateng tiang sepuhipun. Geser ke ayahnya Mas. Mbak Winda sungkem dateng ibunya. Loh tumetes ngebaing netra pratandha tulus ikhlas lahir tumengkane batin anggenipun nglepas putra kakungipun Rama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng paduka nyuwun tambahing pangestu Rama. Ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng paduka nyuwun tambahing pangestu. Ya nggih anakku cah bagus, ndak pangestoni ndak tampa sembahan pangabektimu sing ati-ati yo nggir, sing rukun, sing sabar anggone momong garwamu. Iya nggir ndak pangestoni ndak tampa sembah pangabektimu ya cah ayu, sing ati-ati yo nduk. Ngestokaken dawuh ibu, ngestokaken dawuh Rama. Dirangkul ibunya Mbak, dirangkul ayahnya Mas. Hormat lan bektining anak marang wong tuwa, donga pangestune wong tuwa marang anak. Kedah dipun atos-atos anggenipun kesangutan ing alamat ya padha. Sampun Mas Dimas geser ke kanan pojok ya. Mbak Winda sungkem dateng romonipun. Mas Dimas jongkok dipegang bau istrinya tangan dua. Jejering wong lanang kang kudu tansah nuntun marang garwane, bekti marang wong tuane. Salim Mbak sungkem. Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng paduka nyuwun tambahing pangestu Rama. Ya nggih ndak pangestoni cah ayu sing ati-ati ya nggih. Ngestokaken dawuh Rama. Mas Dimas berdiri Mas. Diangkat istrinya, diberdirikan istrinya. Baru berjalan berjajar. Mas Dimas sebelah kanan, Mbak Winda sebelah kiri jalan pelan-pelan kembali ke tempat. Gandeng renteng pepuletan asto datang ginggang serambut pinoro sosro berpegangan tangan berhadap-hadapan dipakai kembali alas kakinya berpegangan tangan dua Mas. Paripurno balik kanan Mas, balik kanan dipakaikan kembali kerisnya Mbak. Keris Kiai Dewa Rengku Gede Dawa Ireng Tur Kaku minangka pusakaning piantun kagung ingkang kedah dipun jagi hormat lan bektining garwa dumateng garwa kinasih paripurna kalajengaken pamunduting gambar. Dipakaikan kembali kerisnya. Harga diri seorang suami yang harus dijaga oleh istrinya sampai kapanpun ada ataupun tidak ada suami. Mbak Winda wajib menjaga nama baik keluarga, nama baik suami. Hadap kiri semuanya, berdiri bapak, ibu, ibu sebelah kanan, bapak sebelah kiri.
Senyum Mas, Mbak. Udah aman Mbak. Jangan khawatir, buat renang pun nggak akan hilang kok. Saya yakin Putri Wedding make upnya luar biasa. Dipakai renang itu loh nggak hilang. Nek terima tetes sing air mata dah kecil. Oh iyalah Putri Wedding luar biasa orangnya. Senyum Mbak, senyum. Semuanya senyum Mas. Udah, harunya sudah lewat. Sekarang berbahagia, senyum. Nggak boleh merengut. Iya, monggo. Iya, oke, sudah. Kasih jempolnya, 1, 2, 3. Sampun. Bapak kembali sebelah kanan, Ibu tetap di tempat Bu, tetap di tempat. Bapak dan Ibu merapat, diapit bersama-sama. Nah, nikmatnya berkeluarga, mempersatukan dua keluarga besar. Antara Pasinan Kupang dan Belik Bendung. Menawi wonten pasinan dipun awat-awati Bapak Anang Nanang. Menawi wonten Bendung dipun awat-awati Bapak ugi Ibu Abdul Manaf. Kasih jempolnya sama-sama, 1, 2, 3. Bapak Ibu silakan duduk kembali. Ibu yang geser sebelah kanan, Bapak merapat. Putri Domas Manggolayudo terima tamu semuanya bersiap diri, ayo. Kasih jempolnya Bapak, Ibu. Sudah, Bapak Ibu silakan duduk. Putri Domas Manggolayudo, ayo silakan berpasangan. Sekalian terima tamunya naik sekalian. Iya, ditata Mas. Nuansa biru langit yang luar biasa. Merapat Bapak Nanang, merapat ke Ibu. Iya, biar bagus. Semuanya senyum ya. Pandangan ke juru potret, semuanya senyum. Kasih jempolnya sama-sama, 1, 2, 3. Sudah, semuanya kembali ke tempat, silakan turun. Bapak Ibu silakan duduk di atas. Bapak Ibu silakan duduk di atas. Kalajengaken rimbak wajono atur pasrah panabinipun Serat Mojo Pinenganten Kakung. Silakan duduk Mas, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadiratul muhtaramin dumateng para kiai, para alim, para ulama, para ustadzin, para ustadzah, para haji lan para hajah. Mandhapipun dumateng para pini sepuh sesepuh haji sepuh dalan para papunden ingkang satuhun dahat kinabekten. Wabil khusus dumateng ingkang hamaku gadi temurus dumateng Serat Mojo Pinenganten kekalih sumrambah dumateng sagung para tamu kagung sumawana putri ingkang winangku sagunging pakurmatan. Langkung rumiyin semonggo kita tansah ngaturaken agunging raos puja miwah puji syukur
Alhamdulillah kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kanugrahan lumuntur dumateng ingkang hamakugati temurus dumateng Sirat Mojo pendenganten kekalih sumrambah dumateng sagung para tamu. Ganti kadherekaken kumandanging sholawat Gusti salamullah mugi tansah kunjuk dumateng ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi atur Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah pikantuk syafaat benjang wonten ing alam akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para bapak dalan para ibu semonggo adicara menika kita bikak sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Liridallahu taala bil syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sailamul Fatihah. Matur sembah nuwun kalajengaken rimbak wacana atur pasrahipun Sirat Mojo pendenganten kakung ingkang kepareng badhe katuraken panjenenganipun ingkang sampun piniji minangka duta wicara tetalanging basa cundhaking atur saking panjenenganipun Bapak Abdul Manaf dalan Ibu Maria Ulfa dumateng panjenenganipun Bapak Suhada kepareng wedal kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wassalatu ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad amma ba'du. Katur dumateng para alim sesepuh ini sepuh ingkang kawula taati, para bapak, ibu, mugi-mugi dipun rahmati dening Allah. Ugi sahibul hajjah lan kemanten sekalian, Mas Dimas kalian Mbak Winda ingkang sangat berbahagia. Monggo pertama matur syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula lan panjenengan sedaya detik niki saged bermuajahah wonten menika majelis wonten menika panggenan dengan keadaan sehat wal afiat. Para bapak, para ibu, kula mewakili kula kajibah masrahaken Mas Dimas wonten keluarga niki. Saderengipun kula pasrahaken para bapak, ibu, sedaya ingkang rawuh ngajeng kala wau sampun dipun aturaken kathah-kathah ngingingi masalah rumah tangga, malah masalah pengantin sekalian dipun aturi kathah-kathah niki harus dipertahankan. Mang dulang-dulangan tak wis ya Mas ya. Sampun. Menimben setahun cek dulang kira-kira. Assalamualaikum Muhammad. Didongaaken mawon. Didongakno kemanten niki saged tulus ikhlas ngantos akhir bahagia. Allahumma amin. Ya. Injing kala wau insyaallah akdun nikah. Mugi-mugi pernikahanipun kemanten sekalian dipun dadosaken Gusti Allah pernikahan ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Monggo dipun iringi kalian doa suratul Fatihah.
sedaya hajatipun kemanten keluarga mriki, keluarga saking belik estu angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lillahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa amin. Para bapak, ibu, sedaya ingkang rawuh, kula badhe masrahaken anak kula ingkang nami Mas Muhammad Dimas, kula serahaken dhateng keluarga mriki. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Kula serahaken penuh dhateng keluarga mriki. Para bapak, para ibu ingkang kaping kalih, boten panjang lebar. Kula wau beto pengiring kuwatah. Nggih. Niku sak pojok mbelik tok niku. Dereng sedaya, bolo-bolone mbelik niku sedaya kuwatah. Mila saking menika kula atas nami keluarga saking penganten putra Bapak Abdul Manaf sekeluarga mbok pilih anggenipun napa ingkang dipun beto kerang njajaki datang manah keluarga ngriki. Kula sebagai wakil keluarga nyuwun agunge pangapunten dhateng keluarga mriki ingkang sak kathah-kathahipun. Ngoten nggih. Lajeng ngoten kula mboten nuturi kemanten kathah-kathah. Wau sampun nerami buku kali-kali penganten putra putri nggih sampun nerami buku niku diwaca. Lan malih kala wau ngajeng dipun ajarkan kathah-kathah nuturi kemanten. Aja sampai wong tuwa iki ada perbedaan. Senajan maratuwa niku sami tiyang sepuhe piyambak. Kula cuma titip setunggal, muga-muga mboten wonten masalah perjalanan hidup kemanten. Nggih, umpama ana empun ngantos mengucapkan tolak. Tolak niku halal tapi dihina dibenci dening Allah. Abdul halal ilallah. Niku at-tolak. Empun ngantos pisan-pisan ngucapaken sing boten sae. Kaping terakhir, kaping 3, kula sebagai wakil Saiful Hajjah, wakil keluarga Bapak Abdul Manaf, mbok pilih anggenipun mertamu datang panjenengan sedaya keluarga ngriki kirang lang saenipun kula sebagai wakilipun nyuwun agungi pangapunten kang sak kathah-kathahipun. Ugi kula piyambak nyuwun agungi pangapunten kang sak kathahipun khususipun dhateng keluarga mriki. Wa akhiron, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rimbak wacana trupasripun sirat maca pringanten kakung ingkang keparingipun katuraken kanthi tata tatos lan titis paripurna kalajengaken rimbak wacana tumanampi saking keluarga pinenganten putri ingkang kepareng badhe katuraken panjenenganipun ingkang sampun piniji dumateng Bapak Falak kepareng wedal kawula semanggaaken lan kepareng mangke katutup kanthi pamunjuk ing donga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Hadratul muhtaramin dumateng para alim, para kiai, para asatid ingkang kula hormati, guru kita sedaya Bapak Syuhada ingkang kula hormati. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya wonten ing siang menika saged nderekaken idkhalus syurur, nderekaken bebungah
atas penarikanipun anak kula Winda nggih kalian Dimas. Mugi-mugi pernikahan yuga kula kekalih menika estu dados pernikahan ingkang barokah. Mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Kang nomor kali sholawat salam tetap katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun paring pinten-pinten pitedah, pinten-pinten bimbingan dumateng kula panjenengan sedaya. Ing antawisipun inggih punika ajaran akdun nikah. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, setunggal kula mewakili Bapak Nanang Effendi nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kata-kataipun dhateng keluarga Bapak Abdul Manap saking Belik. Keranten napa setunggal panggenane nggih mboten memungkinkan sehingga sampai enten sing lenggah wonten njabanipun terop. Kula wau sakjane lungguhe teng mriku. Barang dikerubung wong wedok-wedok kula nderomos ngali. Ngoten ya. Wancane panggenane kados ngeten iki nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dhateng keluarga saking Belik nggih. Ngeten iki panggenane. Niki padahal pun diangen-angen wis dirancang-rancang dipik-pik hormat saking keluarga mempelai putra saking Belik, tapi namung keadaan ingkang ngeten iki nggih Bapak Anang sak keluarga nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang nomor kalih atas nami saking keluarga Bapak Anang Effendi wau ingkang sampun dipun pasrahaken yoga kula Dimas dhateng Bapak Nanang utawi dhateng keluarga mriki dhateng adik Winda. Kula selaku mewakili Bapak Nanang ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin ingkang pemasrahan kala wau muga-muga putra ingkang dipun pasrahaken niki siji kerasan. Ngaten nggih. Kerasan. Nek gak kerasan ya apa? Ya iku kudune iki kerasan ngene mriki lha ngoten nggih. Nggih teng mriki nggih padha mawon nggih adate nduk Belik karo nduk kene nggih padha ae. Ngoten mawon nggih. Dadi mboten usah di Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek sedaya ingkang kula hormati. Wong nikah nggih. Sinten niku anak kula Winda karo anak kula Dimas. Sampai nek wingi-wingi nek gak ana wong sempurna nek gak Mas Dimas. Sing Dimas ngono gak ana wong sempurna nek gak Winda. Njaluk apa-apa dituruti wah sempurna hebat. Loh ternyata dalam perjalanan mangke dalam perjalanan wingi yo karo eleke sampeyan yo karo eleke Winda yo karo eleke Dimas ngono meneh sak wulan 2 wulan 3 wulan eruh loh tibake ngene wingi aku njaluk ngene dituruti njaluk ngene dituruti barang wis oleh 2 wulan 3 wulan nah budal-budal dhewe kono niku lho perjalanan ya. Mulakno wong jodoh-jodohan niku kudune saling pengertian yo. Saling pengertian niku yaiku sing diarani cinta, ngono lho. Saling pengertian yo iku pengertian iku sing diarani cinta. Nek sing lanang nggih ngotot sing wedok yo aja direwangi ngotot. Tambah perang. Ya. Sing wedok ngotot, sing lanang ya kudu kendho. Ngoten. Tapi ya dalam sekali tempo ya kudu padha-padha ngotote.
Nek gak padha-padha ngotote gak dadi anak sampean. Nggih. Tuh, guyu sampean. Ngoten. Dan sekali tempo iku kudu padha ngotote nek gak dadi padha gak ngotote gak dadi anak. Lho ngoten. Nah niku dalam perjalanan gini gue sing diarani cinta ngoten. Mila saking menika nah cinta tok sampean sing koyo ngene iki mangsa weneng ngene iki cinta tok. Isine ku mak seneng tok. Seneng. Iya, wis gak ono eleke blas seneng iku. Karena rasa cinta. Cinta tok niku ilang, suwe-suwe ilang. Iso gak ilang. Kudu ana rasa kasih. Rasa kasih saling mengasihi. Dadi kudu saling mengasihi. Oh, bojoku iki penggaweane ngene, aku ne kudu elok mengikuti ngene. Oh, iki sing lanang penggaweane ngene kudu ana ngiti. Niku jenenge saling mengasihi. Saling mengasihi tok sampean yo entek susule. Nek tuwek iku saling menyayangi. Menyayangi iku wong tuwek. Nek saling menyayangi rentuk-rentuk wong loro, gremang-gremeng ngomongno putune ngomong niku jenenge saling menyayangi. Nek ngoten insyaallah wong rumah tangga niku senajan napa kekurangane. Ya. Kekurangan ekonomi, kekurangan napa mawon saged ditutupi kalian wong loro niki wau. Nah nek gak iso nutupi, saling menutupi wong loro niki, nah rumah tangga ya iso benteng ceweng. Lah ngoten ya. Iki salah ya kudu sing wedok ngilingno, sing wedok salah sing lanang dilingno ya gak padha saling ngotot. Nah, dumateng para bapak, para sedherek sedaya ingkang kula hormati, wong bejodohan niku sing paling ditunggu-tunggu niku namung donga. Mergo Kanjeng Nabi niku nek ngono wong nikah wong jodohan niku sing diarep-arep iku pun dungane barokahe muga-muga anak kula Winda kalian anak kula Dimas niku estu pernikahan iki dados pernikahan ingkang barokah. Ngoten nggih. Ah, dumateng para bapak ibu ingkang kula hormati niku sekedhik ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Kang terakhir monggo sareng-sareng ditunggu dumateng ngarsanipun Allah setunggal. Mugi-mugi anak kula kekalih menika astu-astu dados pernikahan ingkang barokah mawaddah warahmah fid dini wa dunya wal akhirah. Ingkang berkalih mugi-mugi diparingi selamat dunya akhirat. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalli wassallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum khair. Allahumma ultuf bina fi taysir kulla asir fa inna taysira kulla asir alika yasir. Nas'aluka taysir wal mu'afata fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana kullal umurana umur dunya wal akhirah. Subhana man tabbarul umur wa qaddarul maqdur wa 'allama ma fis sudur. Wala uljima ulum wal ambala wal arzaqa wal karomata wal hikmata alaina bikut sarati ayyafur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi anwa'i rizqi alladhi yabsutu alaina rizqan wasi'a min kulli jihati makhluqin wa futihat fadlika wa karamika wa ihsanika bi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bifadlika subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir nggih makili bapak anak sak keluarga mugi-mugi panjenengan berangkat mugi belik mriki paringi slamet
mangke bibar saking mriki dipun paringi slamet dening Allah Subhanahu wa taala. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang pantoro ratri mong eleng manis sing ati satyaku bisa handuweni marang sang Dyasa Laksmi. Datan belenjani janji sapoyo mati sapoyo mati Wong ayu tresna mugi narya tangga susah neng pateku wong bagus antep loroso atimu tresnaku tulus jroning kalbu sanadyan ngarungi banyu sakara rasaku bakal serno senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno rapisoni pisana tak ambil cahya bulan tak ambil cahya bintang gumatane tresnane awake dhewe ngono piye kencana yuk ayo berkah talenta loh iki mas rasa kangen kang limputi
nambahi kangenku sansaya gedhi titipan rindu iki sansaya akeh amung bisa tetunggo angen kunggo kowe sliramu siji tresnoku yo mung siji tak simpen lan tak jogo tegane mati panuwunku kanggo riko jogo tresno niso
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. Baby, life was good to me, but you just made it better. I love the way you stand by me through any kind of weather. I don't wanna run away, just wanna make your day. When you feel the world is on your shoulders, don't wanna make it worse, just wanna make us one. Baby, tell me, I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody until you. Baby, it just took
one hit of you, now I'm addicted. You never know what's missing till you get it, then you need it. I don't wanna run away, just wanna make your day. When you feel the world is on your shoulders, I don't wanna make it worse, just wanna make us work. Baby, tell me I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody until you. See, I wasn't enough to know if I ever let you go, I would be no one. 'Cause I never thought I'd feel all the things you make me feel. Wasn't looking for someone, until you. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody. Nobody, nobody until you. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far.